Langsung metu kok ini. Aja nganti kalah karo udan ya, Mas. Ya. Pak Supri sini Pak Supri. Gengko Dek Wuri siap nyanyi ya Dek Wuri ya. Pak Supri. Pak Supri. Pak Agus sudah siap. Mas Aldi juga sudah siap. Sudah. Ya. Digawe mumet sik santai wae. Oke, Pak. Yuk. Catatan mending. Catet. Siap Pak Agus. air putih didol aqua. Mas. Mas iki ki nyawer kok mundur ya ora nyandrak no.
Mas Nyawer Surono yo to. ayo maju to. Mas Surono kadang kadang-kadangan putrane nek Pak Agus iki maju selalu ngene iki lho. Lah iya. Ini contoh yang baik. Mas Masuk Surono nyawer macet mundur betul-betul. lah kapan nyandrake. Nah, majeng mboten napa Mas Surono. Mami? Icik-icik ngalor, Mami icik-icik setor. ngidul. Anu nek sing ngidul suwe icik-icik nek sing ngalor ku ora icik-icik. Klotak-klotak ngalor, icik-icik ngidul. Iya. Bersama dengan kepleh nada. Iya. Koploh ngawur. Koploh ilak gede ombo. Nek kuwi cilik Kepleh. kepleh nada. Yo. Catatan sajroning ati. Tekan luntur Ya ulu. saya meraat. Icik-icik ngalor, icik-icik ngidul. Aku kowe. Ayo Pak Surono. Hei. Lah yo ngene to. Amarga leret sekali lagi Mas. Gong asmara. Wis batur di. Senenge gubuk asmara. Biyen nate. Ya. Aku tresno. Icik-icik ngalor, icik-icik